Yo yo. Kuatir nek isok suwe ya. Kok dirimu sendiri. Angin ini metu kabeh. Aku tuh seneng lek nganggur ngene iki karo pijet-pijet ngene. Kan awakku ki ruwet ya. Nang kene gak ono tukang pijet. Sing ndulitan. Aku mau mau pijeti karo mau keroki ya mau lah aku. Saya anti suami orang nanti yo. Aku wis ndek tukang pijet langganan jenenge Pak Sugeng. Wis anti saya dikeroki wong. Alah urung tentu enak, jarimu enak belum tentu bagi saya ya. Orang uang itu cocok-cocokan. Sampai ngomong diri sampean enak, urung tentu bagi orang lain enak. Tak kandhani. Ya. Wong tukang pijet iku ya cocok-cocokan. Enek sing jarene si A sampean mijet penak, enek sing jarene si B sampean mijete gak enak, iku jenenge gak cocok. Tonggoku sekian okeh tukang pijet sing cocok mek situ. Yo Pak Sugeng kuwi. Akeh tukang pijet tapi gak cocok. Alah ora cara-carane. Pak Sugeng itu malah pinter ahli urat. Dan saya tidak seneng uang mijet sing ngene tok, enggak seneng saya. Aku sing cocok Pak Sugeng sing ahli urat. Mijet iki gak kuwabeh ngene diusuk-usuk gak ada. Wis ora enek ramuane. Ramuane akeh. Ramuan pijet ki akeh nggae rempah-rempah dhewe iso. Aku ora usah nggae rempah-rempah. Lho, aku minyak kon dayak duwe, mau pikir ah. Wis ora mergo, ora rempah-rempahane, ora ramu-ramuan gatel ngasuwe, ngengge lho, nggae minyak zaitun ki lho tetep wis enak kok dadak kakan rengkek. Dapuramu arep ngeyel model piye lek karo aku ya penggara masuk. Wes saya mau pamit undur diri dulu. Wes 1 jam lebih. Udah, terima kasih yang sudah menemani. Terima kasih, semoga Tuhan berkati dan sampai jumpa besok lagi ya.